Ilulu gendro Banaspati tek-tek bajul barat balongan tanda Untara kuntari benggala bergali Surumaya rumai Kula kowe sing ati-ati kang dikalapke manungsa sesuk katuran ane kurang bejane tugel gurumu ndasmu arep pandang jancuk iki nawar dari kepara iki sinten niku Gusti Prabu Manima lan Prabu Maniman kowe ketemu sing ati-ati kaya ati-ati nek kang ngrungokne kowe Rangga aku basa berkasan awake dhewe digoleki Prabu Manima nek ketemu awake dadi go panggang kowe lah keparat ora meneh nyandangan glindas yo Manima dikeplak sudah ya ngajak umpetan ya padha umpetan aja turu kuwi marprono disuruh foto kuwi ya ben aku kelanjut ndelek to wah bareng rasul katiman kata anyar Pak sakjane gerakan pangkat dhewe tuku endi kuwi tuku namanya kayu ada sampe sekali mbok aku mengkon ndelek aja nanti ketemu karo wong sing golek Suawi kira dipun pambengi Prabu Maniman